ngancani Mbak Manuhara. Oke. Iki untuk apresiasi lho. Jojo Mas. Pamundutane apa meleh meniko? Lo ada. Ada ninggal katenan Ninggal juga. katenan. Mbak Yovika ya, Mbak Yovika. Oh nah, iki Ayo. lho. Tak golekne le. Iki anakku to Mas. Sampeyan pengen rapi. Yo pengen no. Tak entukne iki lho. Oh. Yo, sepati. Yo. Yo. Hey. Mbak Manuhara? Iya. Ini dari putri dari Ngawi. Oh, main ngawinan. Ngawit tok. Ngawit tok mboten ngawinan. Lah nek Medyun iki Medyunan. Nganjukan. Surabaya. Surabayaan. Nek Ngawi yo Ngawinan. ngawekani. Ngawekani. Mana toh dereng tepang to Mbak Manuhara kali ini iki? Sudah sudah pernah ya? ya. Sudah pernah. Ini sering apa iki jenenge uyon-uyon. Iya, Uyon-uyon. betul. Uyon. Disapa to Mas Victor? Disapa to iki jarene pengen golek bojo iki lho tak paringi iki lho. Kenalan wani ora karo wong wedok ngono kuwi, tak kenalan sik. Ngawur. Iki yo wedok to ngene iki. Weh. Mbok kira banci. Ngenyek kowe. Ngonyek. Oh, Wong dedeke wedok kaya asli kok ya, tak kenalan. ngono. Yo kenalan alon-alon. Kenalan alon-alon nune. Sing kendel Sik, Tor. Sing Kenalan kendel karo bocah wong wedok kindang sing tatak. Ngono lho. Wah, jan yo alon-alon karo Mbak anggen jendalu. Lah yo ngono to. Ora dingenekne kok. Ora dengenek gitu. Ora dingenekne kok. Ngenekno. Sekarang gagas ya. Ini mbok yo sing sopan. Lah piye? Ngadeg. Wong bocah ngadeg sing mbok ingeti kok ngono. Lah iya ngadeg kok ta Mas Victor ngadeg kok. Lah nek umume iki bertatap muka rai karo rai. Lah kuwi yo kok karo Kowe karo apa? Lah iki yo rai lho. Kamu enggak sopan kamu. Biasanya wong iki nek ngomong dicawang kene. ngadeg. Lah ngono lho babak. Ngono lho. Kuwi jane kurang pirang kilan to, Mas? Kok kurang Rong kilan. Pira? Barang mbok ukur pira? 2 kilan. Iya. rong kilane ya Tapi kacau. sok nek mati penak lho cah iki. Kok sesek. Ngomong iki apa iki Ora tenan. Maksudnya yo wong iki kabeh bakal mati. Iya, Bakal mati. Tapi nek mati penak. Kok iso Penake piye? Lho, gak epeng gon. Oh, gak penggon. Lah cepet nene papringan yo. Kucing mobil. Oh, kene iki yo menungso, padake ra. Ya bersyukur karo Gusti Allah diparingi Bersyukur. sehat. Oke, alhamdulillah sehat. Di papringan. Kenalan. Yo papringan. Mbak Yovika. Nggih. Ninggal katresnan anu sik dibawani pamer swara sik. Iki pokoke bawa. Bebas. Bawone yo. Rambutnya di Penting kucir to lele. pengasih. Yo, apa? Manut. Pengasih. Kinanti mawon nggih. Oke. Hmm. Kowe umpama duwe bojo ngene iki mbok apakno? Iya. Ayo dirabi to, dirabi Jenenge diraketi. bojo ini dinti dirabi. Ya iya ta wis usum ngono kuwi. Lek gak mbok rabi kowe arep kumpul kebo. Yo. Lah kowe cilik berarti kumpul kirek. Kowe. Lah piye kok? Ayo dirungokne iki lho, calon dirungokne. bojomu. Heeh, yo. Suarane. Ayo, Nduk. Ayo, Nduk. Dudehno suaramu ning mboke, Nduk. Engko tak olehno anakku sing bagus dhewe iki lho, Nduk. Alah. Mah bentuke luwak. Aja ngece iki luwak-luwak iki ya duwe gaman. Lah kowe dilangkai iki 9 wulan ora iso obah kowe. Gamane apa? Lho, engko dudehno le, dudehno. Ya nemburi sik ya Aku piye ya. pinisirin karo gamanmu to, Tor. Iya. Penisirin. Heeh. Engko tak papke. Lah kaya api-api Oh, alah Boh, koyo apik masih iso nguncup ngono modele. alah. Ayo, Nduk. Heeh. Oh, alah kok bangeten, Ger. Tapon wae. Ora cah ganteng. Ojo. Aku mbiyen ki meteng kowe ki nyidam tukang becak lele. Ora keturutan. Teng ayo. Ayo. Yap. Mana yen ke
Apa malan? Kaya anu lho cah cilik sing diwehi kerukupan lho. Ben ra cokot nyamuk. Anake sapa iki? Anake pake. Jenenge sapa? Jainul. Ya padha ae. Monggo mantun iki Pak Lurah. Harus. Munggah nggih. Siap, Lurah. Lanjut sik. Kali Bu Lurah. Ayo, Nduk. Yo. Cakil kok mere. Cakil. Matane. Terus Iso. Lah piye? lho apik iki. Yo. Apik kowe lho, Tor. Ancane aku munyuk nyapon. Iya. Terus Nah, wis digandeng tangane to, Nduk. Lah kan mau madhep rono ngarep gandeng Oh, wis. kan gandeng aku to. Iya. Mboten niku ngendikan to, Mas. Oh, iya. Wong wedok iki perlu dimengerti. Iya. Yo. Nyanyi aku ngapa. yo lanange perhatian. Maksudnya ki rasa njaluk gandeng langsung cek tangannya. Nah. Oh. Nek ngene kan wis Gak padha. usah kode-kodean. Oh, rasa kode-kode ya. Wah, langsung cek. Ngono lho. Wah, cekut no, cekut no. Ngono ki ya. Ya. Oh, ora to. Ya. Terus Piye perasaanmu le? Amor wong ayu piye perasaanmu? Saweneng atiku wis jen ora kaya biasane. Domo. Tenan pilihane wah tenan. Oh alah bejane sing dibojo besok ya. Iya. Ayo. Amin. Telo. Yo. Ayo. Ayo, dagake. Lamun bin digandrung. Pokok ayune kaya kene. Jan. Besok le, Hey. mama besok kowe kelakon rabi karo iki. Piye? Besok yo tukokno skincare. Tuh tak tekoke skincare Sing mangga. rego pira? Betul 5. Itu limoe bentuknya apa? Skincare Pedang pitu adutan limo. ya? Bentuknya salep. Salep 88. Aja ngono ya. Nek rego 75 ki kur sing putih kur wajah karo tangan tok, lah sikile ireng mo. No, sing sikil. Yo sak sikile barang. Oh, Hand body. Iya, hand body yang bersih gitu. Makanya kamu jadi laki-laki itu harus bagaimana cara merawat istri gitu. Jangan hanya merawat istri kamu, itu juga public figure harus perawatan, ditonton publik ben pantes. Begitu, kamu jangan seperti itu aja. Facial, sesuk facial. Nah, Pesel. gitu. Manicure, manicure apa gitu. Mediku. Nah, kamu itu jangan ngomprot. Yo, yo. Bacan kremes. Yo, terus, Nduk. Darmane Oh, cedak mambu lho, Tor. Lah iya to, sing ngomong ora aku tok to. Mbak Manhara mong bakwe tenan to, omong tenan to Mang Bae. Tenan. Kok kita kok kurang dhuwur to? Kene le, kene. Lah. Munggah kene. Munggah kene. Kita kok kurang dhuwur. Kene. Iya, ndang Yo, munggah. mengko karo gandrung ya PK. Yo, enggak. Munggah. Munggah to. Yo. Allah. Gusti Allah. Jan. Oh, ngangkat reok Ayo ya. reokan. Tak dedet yo. Oh. Mas, iki abot tenan iki. Iki abot tenan. Sing kok medun to. Piye? Iki nek medun piye iki ku? Terus ke reokan jare lanang. Le. Untukku ketataping. Apa tenan? Apa tenan Bae? Nyapa? Dosamu akeh ketok. Ngawur kene cek cuci ya. Adane mikul mayat tadi abot. Dosane gede. Lah, cah saugel kok ya Yo. abot Antep kok ngene iki lanang ya. anu mbok uyuhi aku katae. Alah sithik ngguran. Lah kok teles Alah yo Keringet kuwi. amis apa rada piye ngono piye? kelet-kelet iki. Ayo sithik sorry yo. Seri Ayo. tangan. Ayo Kak. Ayo dadi gandrung kuwi. Jojok. Muter. Alah apike. Kayak dolanane pasar malam kayak ya. Somarut gasingan. Lho.
Terus. Senadyan hamung sedelo nambah iseng seming Niki ya wis arepe lulus Mbak Manohara. Anjir. Si Yopika anu lho, mengejar karir dulu ya Yopika. Inggih Betul. siap Mas. Rasa Jawa. mikir perkara pacar-pacaran, aja mikir perkara jodoh. Ya. Wis Ojo penting kesusu. fokus, rasa Oke. gagas wong lanang sik. Nggih. Pokoknya pesanku sebagai aku kakak tingkatmu ke adik tingkat pesennya yang positif. Nah, Ya, betul. Langsung wae moro ning gone Mas Akbar. Lha napa? Nyapa? Belajar bareng. Latihan Mas Dene pas Latihan. muda. Latihan apa niku? Latihan gamelan lho nek pas Oh, saya latihan. Aku tak dudahi fotone. Eh. Nanti fotone pas latihan. Oh, pas latihan, pas proses ya. Oh iso. kono. Yo ninggal kata dilanggam ke Neng sik. tengah Cahayu neng tengah. Syutinge kok kono ben ketok. Oke. Di mana-mana. Ya masuk YouTube lo kamu besok. Siapa kuwi? Pitar. Ya. Pak, kok telepon YouTube. Ya, Yo, buka teluk. Nangis sajroning atiku nalinga sliramu tinggal aku tanpa sliramu rakosa aku kudu sambat karo sapa Aja lali pawelingku Muga manang nangemu janji-janjimu Masih bersama Mas Akbar. Pak Manohara, Mbak Victor. Mbak Yovika. Mas Victor goyang dong. Nah, Yo. goyang Tor. Masuk Mas Akbar. Masuk no Mbak Mano. Oh, Ya, jadi penano Mas Denny. ya, Dewi. Nangis Hey.
Terima kasih. Makasih, Mbak. Mas Victor duduk dulu. Siap, Mas Akbar. Duduk sini Mas Victor, Duduk sini. Ano Pak Lurah ya? Nggih Pak Lurah kali Bu Lurah nggih. Nggih menawi kersa. Mboten ketang sepatah dua patah.